Arep ngapa kek? Dadu. Dibojo kok pengen rabi meneh. Ya jika ada panganan wacana ya Rahman ya Rahim ya Rahman ya Rahim ya Rahman. Engge, bila perlu install dengan lagu kenangan berdua. Apabila ku ingat dirimu saat bersama hidup sengsara makan sepiring kita berdua tidur pun setikar bersama. Lengke ah, angkat gelasnya itu nih cu ombe no. Wes bojomu ora bakal rabi meneh langsung muser muter. Ora kok malah kupak kopi ngono lho. Lah iki milo tiyang riyen niku ning pangger ana mulutan nyonto para sahabat metune panganan barokah dugi sak niki Brunei angger mulutan ya berkate gede-gede Iran, Irak, Turki, Malaysia, Indonesia, pemene Jogja, tumpenge gede ni sak masjid. Nggih. Wong dimasak ngangge dandang 1000. Nah sak dandang isine 2 kilo. Berarti eneng 2000 kilo 2 ton. 2 ton beras di gunung terus dihias kiwa tengen. Niku mbiyen lambang syahadaten jenenge sekaten. Pon niku terus royoan wer ngoten niku. Wah begitu. Allahumma barik lana waqina adzab. Wer langsung royoan. Engge sing oleh sego pakakno sapi sing ora patek lemu. Sawahe sing nggo nengke mung barokah kok. Sawahe sing ora patek lemu paringi daging apa sego barokah. Sing paling larang niku anu ndok 5 sing sunduk paling dhuwur dhewe niku. Niku royokan teng mriku. Lah ibu-ibu biasane juga kacang panjang go mule tinggi ngelung keri manu ibu Juni sing bisa rapatnya kuah. Lihatlah baru kok. Ya itu jenengin oleh mau panganan itu dungannya Allahumma barik. Jadi tabaruk teng panganan oleh mau dungannya Allahumma barik. Lana. Terus mangan itu aja ijen. Mau dungannya barik lana kok mangane ijen. Ini mangane ijen barik li. Lembu-lembu Jawa ini ku nek mangan gembul bareng ba, bareng wong dongane barik lana kok ijen, nek ijen barik li, mutakalim wahdah. Jadi mulu sesuk nek mulutan ngene siap no panganan sing akeh, sing enak. Sesuk tanggal 12 Maulid enggak berkat sing enak-enak. Ojo sepi garing kok ngene, ya iki mulutane wong kere ngene. Aman pengen rumulutan geden tenggen kula mangke tanggal 28 September tak undang wong sak petanahane budal rene tak sediakno duren rong truk lho nggih kula sapi pinten benjing tak beleh wedhus pinten pitik jago-jago keng Kebumen sing menangan-menangan tak beleh nggih lho nggih tak kok kula impor pitik keng Thailand pun tak beleh nggih mulutan. Nggih, sesuk niku kula belehno iwak malih, tahun wingi pun iwak, lan iki enten iwak malih, 2 kintal seprapat. Iwak paimo. Nggih iwak Amazon, napa iwak paimo iku? Arapaima. Tapi kula ngerti ini iwak paimo. Dadi rame mulutan kene kula sedina maca maulid, bareng ngono tengah wengi mangan pun. Nah, sesuk tak tutup nggih kasima. Ya umatnya Nabi kan macam-macam, ada yang seneng selawatan, ada yang seneng dangdutan, ada yang seneng kosida. Oh itu sesuk tak tanggap no kosida. Jadi sampe tekorono, orkes perempuan Magelang, arta kongon nyanyi sampai subuh. Monggo jenengan tak udang sesuk, gue bis rono tak tompo kape. Tahun wingi sing teko 50.000 wong. Nah tahun saiki mbok terserah sampean budal rono kape ngobis. Mangan enak, nonton orkes lampon. Biarlah semua berlalu, hadapi seperti apa. Loh, ya mau ngapal. Lalu ini maka berlaku sampai hari ini,
Ana mulutan iku ana berkat dipangan, ana pengaji, pengajian. Nah, sakniki sing katane iku digabung ya pengajian ya mangan. Nek bengine iki pengajian tok. Mangane opo ra ning opo. Kudune iki ana panganan sing akeh ning kene. Nduwe gantungi kursi, gantungi palu, meja. Engko nek wis rampung kabeh kon jikuk wis pepeken ngono niku. Tumpukan anggur kene kula niku biasane anggur sak ton ngoten. Engko apel, anggur, duren, klopo, sak anane ana niku. Mulutan kene kula niku, mulutan sik lawas. Lah iki wong sugih-sugih mulutane sepi opo. Iya banyu ae gelasan. Serah cocok blas. Kudune mulutan iki borong sak Indomaret tokno kabeh. Gele tengah begitu rampung silahkan menikmati hidangan Maulid Nabi. Tabarrukan kabeh oleh barokah. Supir-supir pinggir dalan iso kei panganan barokah. Kabeh wong ketitipan panganan barokah. Dan niku, lah wong Kebumen gini ku wau mantesan. Ape-ape wong Kebumen niku sale mesti tahu mangan berkat bisa ndablek-ndableke wong Kebumen nek tuwa tetep lebu Mas masjid terus sungkan-sungkan mlipir-mlipir saiki ngene iki. Nggih mboten? Oh iya. Wis ngoten niku ora eneng wong Kebumen ndablek nutuk wong pau kula ngaji teng mirit iki ya sing biyen ndablek-ndablek ya iki mung wis melu pengajian kabeh. Biyen sapa sing ora kenal kondangi mirit nggih? Engge aja meneh pitik urip pitik lewat mati wae ilang. Biyen. Nek petanahan wis ora lumayan lah. Aman wis ya. Tapi iki petanahan nggih. Petanahan nggih. Uripe senengane mangan lemah. Dadi kadang lemah itu tanggone bareng. Karang dhuwur. Desa sing dhuwur padahal ndek. Lha niku dadi mula sesuk menen niki. Mulutan niku siapno panganan sing akeh. Karena apa? Iku nyonto para sahabat biyen tabarruk nang Maulid kanthi ngetokno panganan. Sejane digo mule jenenge berkat. Nah, insyaallah ngono. Lha soalnya dadi umat Nabi iku ora gampang. Soal bertanggung jawab terhadap stabilitas dunia. Piye carane wong urip niku oleh rahmate Gusti Allah. Wong Kanjeng Nabi niku wa ma arsalna ka illa rahmatal lil alamin. Alam kabeh niku kudu oleh rahmate lairi Kanjeng Nabi. Nah niku sing abot. Mula umat Nabi niku ora entuk nang grasa-grusu bras-brusu ora oleh. Umat Nabi niku harus menjadi percontohan umat terbaik. Yo apik karo tangga, apik karo sepadha-padha, apik karo lingkungan niku ora gampang. Nah, sing wis kadung praktek ngoten niku wong Indonesia. Mulane sampean saiki karek njogo. Sebab sing wani moto kopi plek nganggo carane Nabi niku wong Indonesia. Liyane ra patek wani. Sing nekat wani niku namanya wong Indonesia. Nggih. Islam niku teng Mekah, dibeto teng mriki. Al-Qur'an ngendikake waqafa billahi syahida Muhammadur Rasulullah. Waqafa billahi syahida. Dadi kawitan niku ya Kanjeng Nabi tok ijen. Wong Mekah ra ngerti Nabi. Mula Kanjeng Nabi niku lahir teng Mekah niku ora ana wong ngerti. Begitu dadi nabi, nabi ku apa? Kuwi paham. Soale wong Mekah ra ngerti nabi sing ngerti nabi niku wong Filistin karo wong Madinah, soale duwe kitab suci. Wong Mekah penyembah berhala. Wong Ka'bah wae ra ngerti ku apa? Wong Mekah niku. Dadi wong Mekah niku ra ngerti nabi. Lah nabi dilairno teng Mekah, mula waqafa billahi syahida Muhammadur Rasul. Cukup Gusti Allah tok sing ngerti nek Kanjeng Nabi niku utusane Gusti Allah. Wis kaya teng mriki lah.
Wong petanahan, wong karang dhuwur wis ngerti kiai wong wis diulangi. Wis paham kiai mulo kula teko mriki nggih ora patek kuwatir wong wis ngerti kiai. Kula teko ya, Gus, Gus, Gus. Ngomojak salaman kabeh. Tapi sampean kadang ora patek pengertian belas karo kiai yo. Kula niku salaman ket esuk, tangan kula niku pun remek. Nang sampean niku wis buri-buri salaman aja diprokes ngene ditarik aja lara Kang ngawur ae. Wis teko nang salaman ngene aku gak bukan saya menolak tapi tetep ujug terus ngomong la ilaha illallah. Sampean biasa nyekel pacul ngomong ini lara ngawur ae. Apa mana drijine sing biasa nguber-nguber pelut niku kerak ngene ya. Remek kita balas kelatak jarine kok kiai iki. Lha sampean kan nang ngono gak apa-apa ayo salaman aku cocok tuwarik loro Kang. Aku sedina salaman karo wong 10.000 lebih. Nah sampean salaman karo wong siji tok. Lah nek sampean karo ngono tanganku iki sampe ngapal iki ora kepukur macul, pokoke salaman. Karo nyekel mic ngene iki lha niki dadi ngapal. Engko tok kono wis ya Allah. Wis mampu menyan. Kulo niku esuk niku wau nggih. Niki wis nggon ping 5 niki. Aku mulai wis tangan kulo wis tak ngremi niki. Riyung. Arep. Kok ya Allah. Engko mulai-mulai drijiku niki ros-rosane 28 wis. Dine iki ngitung. Ki ngitung pikir ngene iki lha lha. Nek soal wong mriki wis ngerti ki ya. Kiai. Nah coba kalau ini pedalaman irian, orang ngerti kiai. Kalau bentuk kaya kula mesti diarani tim pemburu babi. Lalu ini kepada kali Kanjeng Nabi lahir di Mekah, wong Mekah orang ngerti. Nah, Nabi, mula kanggone wong Mekah, Nabi ngerepot. Terus orang ngerti Nabi, Nabi ngerepoti, tok dari wong Mekah. Kan lunga. Mungkin ini Gusti Allah ya, kongkong siji. Siji rake tok meneh. Jadi wis ngerti banyu kokona banyu diombe wae angel malah kokon wudu. Wis banyu diombe wae angel kokon jinabat. Padahal kene jinabat iki mung sewulan pisan wong petanane. Wong Mekah sedina ping 12 iki. Ana jinabat terus ngentek-ngentekno banyu. Wis ngerti panganan angel kokon soda. Soda ngerti panas kokon po. Wah, iki ajaran apa? Mulai mikat-mikat-mikat mulane Kanjeng Nabi nameng donga Allahumma hdi qaumi fa innahum la ya'lamun. Ya Allah duduhno umat kula wong umat kula ora ngerti maksude ora ngerti Nabi. Lha mulane waqafa billahi syahida Muhammadur Rasulullah. Sampai akhirnya ana wong percaya walladzina ma'ahu wong sing urip bareng percaya karo Kanjeng Nabi jenenge sahabat. Mulane sahabat iki jenenge Abu Bakar, Umar, Utsman ngoten niku. Soale wong Arab. Ora ana sahabat tok muki yo ngono ora. Muki diri ora. Nggih. Wis sahabat wong kono, ora ana sahabat tok jenenge Joni ngono yo ora. Betul. Terus akhirnya ora cocok karo sing ora setuju jenenge asyidau alal kufar galak karo wong kafir. Dadi sing percaya wong Arab, sing kafir yo wong Arab. Sampai akhirnya kemampuan Rasulullah mampu menjelaskan, mampu mengajarkan Islam. Menghasilkan apa? Ruhama ubainahum, menjadi kerukunan di antara mereka. Tarohum ruka'an sujadah yabtaguna fadla minallah waridwanan simahum fi wujuhi min atari sujud. Kabeh ora'ono liya sa'aliani golek. Nopo? Golek. Ridho karo Gusti Allah. Terus dijawahkan mataluhum dalika mataluhum fit Taurat atau mataluhum fit Injil kazar'in. Islami wis digambarno sesuk iku kaya tandur kazar'in kaya tanduran. Mula para ulama biyen zaman para wali ngendikake lir-ilir tandure wusu milir. Jadi bahasane tetep padha karo basa Quran zar'in tanduran. Mula Islam niku nandur. Ditandur teng pundi? Ya teng Jawa. Mula sebab ditandur neng Jawa, ya sing nandur ya ditata, lemahe ya digarap, bijine ya ditata. Sing nandur ya dipadakno cara kene nandure. Sing biasane nandur iku ulama, padakno jeneng kene jeneng kiai.
Soalnya wong ampuh niku mesti jenenge kiai. Mula kiai ku ora menungso tok ana kebo ya kiai slamet ana tombak kiai pleret. Tilmidun muridun santri tandur kabeh nang kene musala langgar salat sembayang Gusti Allah pangeran Nabi Kanjeng tandur nang mriki dengan gaya mriki sedaya. Piye carane supaya tukul. Nah mula begitu wis bar ditandur kabeh iso kabeh wis mulai mlaku, lir-lir tandure wis sumilir mlaku kabeh, salat ya wis, iman ya wis. Tandur napa? Nandur iman karo Islam, iman